Aja demeki kene lho. Lah nyapa Kowe sing ndi? kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya anak mak lepok. Aku delok dong. Hei! Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi sang resang maweh andrum om sabarang katulu kerem moyak mayik resang bali wurlu marisa gandrung resang ari sumitro Kakang Badranaya begegek ugek sadulita hemel lae kula wonten dawuh menapa Gus Bendara kula Raden Dananjaya dina iki Janaka bakal lumarap ana ing Kali Serayu sumusul marang Kakang Puntadewa lan Kakang Werkudara anggone teteki brata. Amarga dina iki negara Ngamarta kang kurang tentrem. Lan Kakang Puntadewa kang kepingin gayuh nurbuating Gusti, mula Kakang Semar wonten dawuh Den. Tarunana Windanana Janaka ora bakal bali ana ing negara Ngamarta, Janaka ora bakal bali ana ing Madukara. Yen baliku ora bebarengan lawan Kakang Puntadewa kang wis nggayuh wujuding nugrahaning Gusti Kakang Semar. Suksma Sinukmaya wenah ya ing ngasepi sinimpen neleng ing kalbu Kakang Semar dalem Gus durung suwe anggonku lumaku kepapak ana wujude guwa
Isu-isu kaya petuk guwa. Guwane nek kuwetel lho, Truk. Ha iya. Sorombu riwuk-riwuk. Ojo rusuh. Guyonan isu-isukan men seger. Sajroning guwa kang peteng kae ana cahya kang murup. Budaya rasane ngatiku Kakang. Petruk, coba cahya kang murup sajroning guwa gawanen rene. Nggih, Pak. Niki kaya adahe sandangan ning kok mewah men kok mabior men. Iki adah sandanganing para dewa. Lah kok dewa nek gluthak-glethek ndele ning guwa. Sandangane sapa ki Pakne? Aku apa ya ngerti, aku apa ya mudeng. Coba jajal sandanganing kang mapan ana bokor iki bakal tak gawe ya Kakang Semar karep ben ngerti ki busanane sapa. Monggo Gus. Sandangane pukulan Bathara Garu. Guru kok garu. Beda ta guru garu beda. Yen ngono bakal tak lepas meneh Kakang sandangan iki. Jangan sampai. Jangan sampai. Dewa kok deleh gletak-gletek klambi niku jelas gawe goro-goro teng Arjamada. Napa meneh delehe ning guwa? Klambi kok nganti keri ning guwa niku nak. Nah ta? Berbuat jelas. Berbuat sing boten-boten. Lah karepmu piye? Mencari kesempatan dalam kesempitan. Munggah teng kayangan jenengan dadi ratu. Arepen Bathara Guru kapok niki mesti jelas gawe goro-goro teng Arjamada. Monggo munggah kayangan diku seneng-seneng mawon. Anake wong edan. Bapak arep mabur kok diganduli sarunge. Kowe iso mabur aku mau iso. Aku yo diarahi mabur lho. Tak dilat bathukmu iso mabur. Dilat. Pinter sik. Ngono. Semare dilani. Mau bar mangan apa ora mudeng lho emang aku. Aja diulapi. Aja diulapi. Aduh. Nek diulapi ora iso mabur. Deler. Yo. Ora nek sing rada encer sithik to, Mir. Kok kuwentel kabeh. Ketel nek mambu. Ning jajaran kowe genah iso mabur. Ayo, penting ning kayangan kok. Penting tekan kayangan.
sandanganku sapa sing nyolong? Wah, lah kok ning jero gua ora enek sandanganku. Wis ora apa-apa Dewa saline akeh, saline kayangan, sandanganku pirang-pirang beres perkarane. Genah kayangan Suralaya. Lho. Lah yen Suralaya, lah banjur Bathara Gurune iki ning endi? Bathara Guru lagi tedak ana ing Ngarcapada. Detinjo ana ing Ngarcapada. Kok panggarbane pisanggeni kok kurang prayoga. Iki mengko mesti Bathara Guru mesti medhun ning Ngarcapada. Tiba sara sing kedawa-dawa. Ora iso. Jenenge dewa, wong nomor 1 sak kayangan iki jelas dihormati wong pirang-pirang, diajeni wong pirang-pirang bisa gede. Ayo, yen pancen kaya ngono ditonton wae. Lah kae lho Bathara Gurune teko kae lho. Totoan karo aku entekmu kakean. Bathara Guru wis bali. Ngosik ta? Kok rada ana sing aneh? Sing aneh apa wis ngene? Lah kok Bathara Guru karo Kakang Semar? Ayo ora apa-apa to wong Kakang Semar iki kakange kok. Rak ya ngono to Kakang Semar. Iya to, iya. Iya. Iki Bathara Guru palsu. Lah. Nek kok ngono to? Asli. Palsu, asli. Kok bocah kok ngengkelan? Ngaliya to, ngaliya. Tak urusane wis anggene. Ya Kang Semar, aku tak balik ning sithik pangudal-udal. Ya, bali ya. Ora usah diiringi. Mejite wis do ngumandang. Ngumandang kutha Surabaya. Niki Rama jenengan Raden Janaka. Loh, Rama Janaka? Ha nggih. Napa ken Badar sakniki? Aja Kang Semar, yen pancen mengkono karepen Bathara Guru timbul balik ana kayangan dhewe. Nggih. Nek menawi mekaten, yen wonten ngaku-ngaku Bathara Guru, kula ingkang badhe ngurusi. Kula ingkang badhe ngusir saking kayangan Suralaya. Yo, yen pancen kowe mangkono Kang Semar.
tikus anyang-anyangen. Tikus piti. Ayo, bali. Aku Tara Guru truke. Aku Tara Guru truke. Bali ora? Ora. Bali ora? Ora. Oh, bacor dasmu kowe. Yo. Modar ngalung-ngalung Tara Guru. Hei. Hebat modar. Ora kajen. Dewa diantemi dagelan-dagelan elek. Dewa titis Wisnu sing tak jaluki pitulungan Kresna, aku tulungono Kresna. Yen tan mutusa sang sori Antasena sing teko iki. Iya, Po. Wong Mandura dadi watu kena siku dendane Begawan Trilucana kang murang tata duwe pusaka Kyai Mbuh Kyai apa mau satemah ditibak ning wong Mandura pas dadi reca dadi watu ora bisa mubah, ora bisa musik. Tambanono kembang Wijaya Kusuma ya, Wak. Kuwi dudu jodhone Antasena. Kangkulana ping 17 sedina ping 17 paribasane ora bakal Waluya Jati temah Nirmala. Lah tambane apa? Mengko tambane teko dhewe. Kresna aku tulungono, Kresna. Kayangan dinggo jak-jakan Kresna, kayangan dinggo jak-jakan karo dagelan elek aku Bathara Guru. Mung panjenengamu sing dadi titise Wisnu sing bisa paring pabiyantu marang aku Kresna. Lah dalah iki rak Trilucana ta mudya kowe. Antasena. Birin mung sabar dadi kelas Gusti kang nyipta jagat. Pegang Trilucana. Piye Kresna aku amah tenan Kresna. Aku diajar wong pirang-pirang. Ah, wong nandur ki bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balekke wong nganggo. Wong gawe bakal nganggo. Kresna. Kresna. Kuwi sing garahe wong Mandura dadi reca, kuwi sing barake wong Mandura dadi watu. Kowe yen ora bisa nambani Kakang Prabu Baladewa tangeh kelakone kuwi bisa bali ning Kayangan Suralaya. Iya, tak tambani. Tambane apa? Tirta Manikmaya mardi telung pepesan Waluya Jati temah Nirmala.
Mbok tambani. Satemah Kumaliya jati temah Nirmala. Sanes kula Koko Prabu ingkang paring tamba dapat dhateng jenengan. Lho, ya banjur sapa? Ning nggih namung Begawan Trilucana. Trilucana musuhku. Ning endi urusanane? Tak geceke ndase. Mboten enten nang Prabu. Endi Trilucana? Jare sing lambane aku Trilucana. Trilucana ning endi? Trilucana ning endi? Ning gurimu lho Pakde. Mudyar kowe. Prabu iki niat aku banyak kabeh ngusik to. Iki yen kabeh sing mbok dadekke watu rong kok usadane ora bakal rampung perkarane. Sing kok dadekke watu sapa? Ya mung Baladewa tok. Aja ngapusi. Sing kok dadekke watu ki sapa wae? Ya mung Prabu Baladewa tok. Tugelan boto e mung endi? Enek, kurang siji. Anake Pringgodani. Matamu. Sapa? Sijine sapa? Ya kuwi bocah Jodipati Siwerkudara Tambanana, Panembahan. Kresna kakangku, aku wis waluya jati temah Nirmala. Sapa sing nambani? Ora ana liya kejaba mung Begawan Trilucana. Ning ngendi Trilucana? Ning gurimu ya Werkudara modar. Gendir wis. Oh senengane ngurup-ngurup. Tirta Manikmaya Mahardi kuwi hake sapa? Hake Puntadewa, hake Pandhawa sing wis tapa brata manungku puja nang Kali Serayu. Yen ngono kuwi hake Pandhawa. Iya. Trilucana. Kowe ning ngendi asalane isih goleki aku. Kyai Prabu jenengan sampun badar lho, napa nggih to? Layak kok enteng. Tirta Manikmaya Mahardi, dawanen Puntadewa kang minangka dadi simboling katentreman, dadi tambane wong negara Ngamarta kang nandhang sakit.
wujude vaksin Tirta Manikmaya Mahardi tanpa nono. Ayo ilangi aku ning kayangan ya. Wis bisa buka apa sing dadi warananing carita. Badar Yayi. Bali yang ngarep padha. Wis manggih katentreman negara Ngamarta Malaya Jati Jati Temah Nirmala. Tirta Manikmaya Mahardi kang dadi simboling wahyu katentreman wis bisa tumurun. Nuwun inggih ngestoaken dawuh. Tetep jejegna bebener lan kautaman. Nengena tansah tengena rasa panembah lan pangibadah aja nganti lirwa ing babagan kuwi kabeh yen kepengin Ngamarta tansah manggih hayu rahayu samyadi. Mangung nganduhan riman sing becik kena nggo tuladha sing ala katuta barat kelawan lesus. Negare Ngamarta sampun tentrem Yayi. Lakara kados mekaten Koko Prabu. Mila tumurinipun Tirta Manikmaya Mahardi sumrambau katentreman dumateng Desa Purwosari. Mugi-mugi sabibaripun ringgitan desa mriki tansah dados desa ingkang baldatun thayibatun warapun ghafur. Tinaketa ing kamulyan tinebihna saking bencana alam. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Tutup kayon medun panggung gek metu ingon. Wah. Menawi wonten klentu anggen kula mbabar carita sedalon atas kula nyuwun agunging samudra pangaksami bilahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.